Donya ki isine apa mung kanggo wong sugih ya Pakne? Wong melarat kaya adewe ngene iki kok kaya ora diperhatekne. Sampean kuwi apa ngrumangsani yen awake dhewe kuwi melarat to bune? Jarene lho ya, iki jarene wong-wong kuwi urip kudu akeh syukur, aja kakean insecure. Lah awak dhewe lho Pakne. Urip ya mung ngene-ngene wae. Ora ana perkembangan, ora ana kemajuan. Untunge lho ya kok sik duwe harga diri ya Pakne. Dadi wong ki pikirane aja cethek. Najan to awake dhewe urip wong pas-pasan, aja kakean ngresula. Sik to Pakne. Lah piye kok ora ngresula ya? Lah liyane to deloken. Omahe magrong-magrong, montore mengkilat, mobile gonta-ganti, mase pating krinci. Lah awak dhewe piye? Bantuan ya ora ana. Apa maneh saiki lho Pakne? Sembarang larang, sandang larang, pangan larang. Kuwi kan sing rasane prayomu wong cilik to Pakne. Jajal piturutmu piye? Yo pancen bener Bune, panemumu kuwi pancen bener. Ning sampean apa ora eroh saiki pemerintah nduweni program? Program apa? Program anak. Dua anak cukup. Dudu, sabar. Wonten nopo to niki? Kok sajake rame-rame? Niki prakne sampun badine maghrib. Adose mboten sekeca yen rame-rame, Pakne, Bukne. Wonten panggale menapa? Iki lho, ibumu sing rewel ki ya ibumu. Ya ora ngono, Nduk. Ibu ki jene ya ora rewel-rewel piye. Ibu ki wonge penakan. Ning ya jenenge ngudharasa, ora ya oleh wae to. Apa maneh uripe dhewe ki ya mung ngene-ngene wae lho. Ngene-ngene wae pripun, Bukne? Alhamdulillah, kula bersyukur loh saged dilahiraken dhateng keluarga panjenengan. Gadah keluarga kados panjenengan, gadah wong tuwa kados bapak kalih ibu. Tak baleni meneh. Iki ngono pemerintah nduweni program gara-gara sandang pangan larang. Sek tas ana virus yang mematikan. Jenenge programe coba digatekno. Apa? Panggah omong wae tanpa wangsulan. Ana program sing jenenge PKH. Apa? PHK? Lho, Bukne rut maneh ta? PKH, Program Keluarga Harapan. Lah, laras sangat kandhane Bapak Bukne. Pemerintah sakniki wonten program PKH, Program Keluarga Harapan. PKH, Program Keluarga Harapan. Program negeri, program rantas kacingkrangan. Kalebu program bantuan bersyarat katujukake tumrap warga kacingkrangan lawan kriteria tertentu. Duweni komponen PKH sakaka mlebu DTKS, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial. Lumrahe disalurne saben 3 sasi sepisan. Ayo dulur-dulur, ora perlu sumelang, ora perlu bimbang. Pamarentah tansah wigati tanpa nyawang derajat lan pangkat. Insya Allah adil, mulya lan tinata.
Iklan layan masyarakat kaaturaken déning SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.